Sagunging para rawuh tarian kasiget samangke badhe kula aturaken Bujang Ganong. Kados pundi kiprahipun Bujang Ganong menika panyuwunan saking panjenenganipun Ibu Karyumi Pak Santoso kudu amal Bujang Ganonge ya. Pokoke manut samangke badhe aturaken dening Dimas Andres Samadyobono bisa sedados paripur pepanggihan wonten siang menika dumugi paripur masa samangke. Ya penari ini padha dikai wenehi mimik sithik. Yo, diaturke kaya ngopo Bujang Ganonge saka Kresna Budaya. Dian Asmarudin Gori Sontong. Okay.